gagarane wong akrami dudu banda dudu rupa hamo hati pawit luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen nangel angel ka langko tan kena tinumbas harta jeneng kula kowe apa lali marang aku iki tani mas nalikane
aja ngono Mbak Wilis, aja ngono. Penyakite wong wedok kuwi lek enek masalah mesti diungkit-ungkit ya Mas Eko. Nesu terus ngajak padu. Mesti nesu terus ngajak padu. Lek bar ngono mapan turu. Bar ngono terus mapan bobo. Dadine ra sida nesu. Dadine ra sida nesu. Malah guyang-guyu. Alah arep gedhekne udon Mas. Paling kaya ngono. Paling jet keri kan. Apa kowe pancen ra Mas Eko. Masa sing ngadeg wong wedok niki wau oleh saweran. Oleh saweran. Kalih Mas Yono sekalian. Nggih. Maksudnya Mas Yono loro-lorone kabeh nyawer. Alhamdulillah. Matur suwun nggih Pak Yono dua-duanya. Niki termasuk penyetaraan gender antara wong wedok karo wong lanang niku hak wis padha. Maksudipun niki sing ditangkapne ya ora cukup wong lanang tok, wong wedok ya ditangkapne. Pramila niki wau jane kula setengah rada ningali kok reneng wong wedok sing gelem tayub. Sehingga alhamdulillah niki ternyata purun. Monggo gendingi lanjut. Mbak Yuli. Niki terus dalam Mas Eko. Kok dawa men aku mangke. Nggih aku demen sing dawa kok Mas. Saya bengi kok nglambreh. Heeh. Tekan dengkul. Kaya wong go teken. Niki lanjut Mas. Alah kono karemu apa balik. Ngenteni Pak Yono ya kok rarene to ya. Pak Yono wis bubuk kondur. Oh wis bubuk. Pak Yono kondur. Apa kowe pancen ra kelingan jamane dik biyen ya Kang Mas kowe janji bungah susah padha dilakoni
kelingan sing ireng manis, Mas. Kelingan sing ireng manis. Heeh, sing ireng manis. Nalika biyen pernah belajar bersama. Oh iya, nalika belajar bersama kayak belajar kelompok bersama. Heeh. Sekolah suwe-suwe aku tresno marga kelingan gedhe dhuwure nanging jawa ora bisa urip bebarengan tetap tresno lair batin menjerat perpisahan dipaksa omah-omah wong tuwani tresnaku ora bisa ilang marga kelingan gedhe dhuwure Sumangga ingkang ngersakaken dipisahne tembahipun katon. Sajroning ati apa bebas denku iki banyu mata awet tondo angliwungi ana longso mapan ing pinggiring desa tengah wengi sambat jerit hati iki apa merga mlarat bondo tega ninggal janji prastyo nuku
banyu mata awe tondo animbui ana longso mapan ing pinggire desa isih melu ring wong Asik asik. katon apa debiyene tresno iki dipisane kowe kena tegaku rungokno tangis anakmu saben wanci tengah wengi tambah jerit hati apa mergo mlarat bondo tega ninggal janji prastyo nurut marang wong tuamu dipisane karo aku Sembah nuwun iki